komplit ora. Iki kan mau gawak cek. Jarene bakul sayur kon komplit, barang komplit diomong ya. Jalukane wong ngene kon priyen. Engko sit, miki ora tak rega, bra nyoting tak rega. Ya. Sayang, sayang. Kamu mau beli sayur? Iya. Wis aja bingung-bingung pada milih. Mengkono be larang. Iya, sepi. Batang ibu bae. Walah. Mulane pada nandur ya, aja ngendala nang pasar. Giliran pada munggah pada larang ngomong. Ning wong anu pada gelem nandur ora. Sing salah sapa? Sing salah ya wonge. Wong panganan ditandur ya tuku lho ora ya ora.